Selamat siang, Lur. Iki timbangane suwung ya ta. Delok wong mlisir ya. Nah, delok wong loro mlisir iki, wes seweru iki kemudian sok tukaran-tukaran iki. Ya, aduh. Kenek ora to, Kang? Ada Kang Roni sama Pak Bambang. Wangnya tuh dia anu sak menes. Bawane. Wonge panggah iki. Iki Kang Roni iki. Kang dir-diran Kang, kenek no Kang? Urung kenek kok. Oh, saya urung ya. Ya wes. Setelan saya no. Ternyata belum disetel. Lah, kenek no kadung ora tak zoom wae. Baleni. Duh. Baleni bener memang iki kepeneran lho wisan. Ya jajal lho baleni nek engko lek ora bener kan didandani nek. Ngono lho. Kang, piye ta kowe iki? Kang Roni. Kang Roni. Saya bong, gue bariki bong. Kowe lagi video grogi ya bong. Oke, lor es genah. Kang Roni, betul apa Kang Wiki celuk? Celuk, celuk, celuk. Mulai kok kono, nggak pas berarti goblok. Mangkle. Cuk, bahasamu lo, lo saya ngapi toh. Goblok, bilangnya lelek. Ngono kuwi lho lur bahasane caca aja di telan mentah-mentah ya omongane wani yo ngono kuwi. Ora mentah apa-apa. Engko lak tak tengane dhewe. Ngono wong pinter. Ngono wong pinter kabeh. Oke. Bojote iso gawe bedhil karo pinter ya. Oke, pusat. Mambu nyang ra? Nyang arep dhewe. Wah. Anu no berarti cetok Bang Tito petugas imigrasi no, kepala imigrasi Soekarno-Hatta. Hei Kang, jajalnya Kang. Oh, ini bentuk tuh Kang. Ini dibalik saya lor. Ada Mas Zahrul Rosi kok peteng? Mas Zahrul. Oh, sulap kok. Ada Mas Zahrul. Meh. Backlight sih, kok kene lho kok genah. Oke. Ada Mas Zahrul. Mau apa nih Mas Zahrul? Ini ditengahkan dulu. Oh, di tengah. Untuk ditengahkan biar tidak terlalu biar tidak minggir. Nah, karena ditengahkan. Nah, dulu. Oke, aku balik yang wong loro sik iki Mas Zahrul ya. Apa nek kok waduh. Batuku kok entek. Ya itu ya. Oke. Ora kena, Bung. Pas ora jan. Cuh. Angine tambahi sik ngono. Kata-kata hari ini apa, Ron? Kata hari ini ayo udah didadek nih udah ya keng ayo udah didadek nih berarti di kapane? Dikisir dhuwur, kikir dhuwur. Kikir dhuwur terus dikikir kiwa. Oh, wah. Dagel iki. Dagel di sini dagel. Wah, batune entek, Bung. Rumus untuk menetapkan pada posisi titik itu adalah kuncinya mengejar peluru. Intinya mengejar peluru. Kalau mengejar peluru dapat ditembakkan kirinya yang kita kikir itu kanannya. Oke, itu ya Lur ya. Semoga bermanfaat. Barokah. Amin. Eh, jalan lagi. Cat tur. Saya aduh. Oh, bae tangan lisian. Oh, eh berarti saya ndredeg rong sarapan. Wah, mau tuwek lho kuwi. Wingi ilmu tuwek.
titik titik ya. Mek tuwek ngene weh. Pagak gawe titik titik wis blok warang. Oke, wah kan urung ngeja jarine. Kok lek wis titik kena berarti tir-tirane ya kena. Tir-tirane ngono. Groki weh. Groki ra weh. Yo. Video ini groki ya. Tek. Kanan bawah. Kanan bawah eh. Bawah. Aku orang mobilnya tu. Hilangin dure, kikir gimana? Iya. Ki tutorial Amrih tak ngopleh. Tutorial. Oh, warono, saya ngopleh ngopleh. Pokok aja kegerpan. Ke tengah aku nulur tur. Ini apa ya? Lewi, pokok. Kenapa apa ya biru ni lo? Oke. Bung tir-tiran wanira. Tir-tiran yo. Yo, saya Mas Jadung, saya Mas Jadung. Oke. Tenang. Oke. Oke, masuk. Eh. Masuk di bedile, ini bedil apa wi? SN 82. Yo, wes. Cek, kameraku tak durne sik. Wah. Duwi, ya wis sing wis dadi. Wis dites. Wah, iki final check. Final check. Final check ora iso. Biar tidak ada dusta. Wis titik apa? Titiran. Wis masuk. Cocok wi. Standatan, Mas. Standatan yo. Oke, okay. Enak pira weh, loro? Dua. Oke. Okay. Dua pucuk. Dua. Sesok budal kok. Ngene iki jerene banyu nih, ngrekam nih. Wah, ora apa-apane. Wah, kayak gua enggak banyu weh. Wes. Tak pucuk seger apa? Artis gratisan iki ora usah banyu-banyu ritek. Ya wes kena to anu apa urung Kang Roni ya. Ayo, dicek lo. Kurungan sap ning entek, sik tak pesene. Jareke Mbambung mung tak entek kurungan sap. Masih habis. Jane mok kapakne to, Mbok. Diki kiri ngene iki lho. Diki kiri ben kelong. Wong sing jerene kanan bawah mung ya. Wah, perdamu istimewa tuh. Nyapa mau bedil-bedilne? Oh, dilongi aja oke. Meledos ning dalan malah repot nih lho. Oh, cowok jute we indah kargo ndinge yo mbledos ning jero truk kok. Heeh. Iya, ceblok. Aku diomongi jane bedilmu iki mau isi piro to ngono. Nah, bedilku tak isi titik 1500 paling nyawa. Ndinge kok tulung agung enek sing mbledos ning jero truk ngono. Iya. Eh, yo paketane yo morat marit. Paketane bedil kuwi tok tapi ora ngenek liyane. Ya engko kanca-kancaku tak omongane aja bebek lek ngisi. Aja 1500 ae golek titik aman. Langsung ke tane iki. Lha iki lha opo 4000. Usuk. Eh Mas Jadur udah siap di video apa rong? Belum. Weh belum. Rong wani aja. Belum ditengahkan. Belum ditengahkan. Cek cek miring sih. Ya bawah. Turun kami bawah. Cuma dicangi-cangi ya. Ini ada apa nih toh? Oh, aku udah biasa. Kelatan ini mulai. Ini cangi-cangi nih mulai atur. Jadi udah dipilih. Yang kilo penampakan SN 82 lur sebelum dicat. Ini Monel di 27. Garansi sak umur hidup. Pira-pira? Garansi sak umur hidup pipo. Garansi mati sak umur hidup. Sak umur hidupe sing gawe apa? Gawe, gawe mati berarti wis ora gawe to. Berarti wis ora garansi lek sing gawe mati. Dadi pateni opo piye? Nah, lek iki sing standatan lur. Nanti aja bola Israel dhisik. Ngene iki engko lek wis teko omah terus mau delok ngono wae ora isin bung delok raimu dhewe.
Kayak duwi barang ngono iki kok momon delok gambare dhewe ngono apa ya ora isin. Wis ya, ngene ya. 10 menit tak wisan. Oke, bosku. Itu dulu, mohon maaf apabila ada kata-kata yang kasar. Wih, nitek neh duwi. Ya. Mohon maaf, saya mewakili dari 4 teman-teman saya yang apa iki? Kowe diarani apa kowe? Bodoh apa tolol? Oh, botol. Bodoh dan tolol. Oke, terima kasih bos sudah menonton video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu laras.